Buka cah. Imam manggone ning ndi? Lho ning mburiku. Maksudnya imam sing mimpin salat lho jenenge imam. Lho, gopur ngono aku. Sing ning ngarep dhewe ta? Sing mimpin salat lho. Sing ning ngarep dhewe. Ya. Jenenge gopur kene aku dudu imam. Imam mburiku mesti. Lah ya gopur sebagai imam. Lho, duduk ngawur. Gopur ya dadi gopur ora nek gopur dadi imam ora enek. Ya seneni Ahmad no. Seneni bapake no cengoh iram bocah iki koyo bocah kok kerami piye? Anu nuwun sewu, Mbak, teng mriki enten pacul rada landhep to ta? Gawe apa? Kanggo macul cangkemmu lho. Lho, piye tekarepmu ki? Lah ya jane kadane Tegese sing ngarep dhewe iki imam. Terus gurine imam kuwi sing wong akeh kuwi makmum. Loh, ngawur e. Kok iso makmum burine imam to? Lah sapa? Bocah cilik Jepri nggonku jenenge. Cilik sakmene iki. Wah, ngene ngene lak salat. Aku terus Lah ya Jepri. Aku ngono Ya kuwi. ampun, ya. Ki awakmu lho Yo, aku. aku tularan. Lho ora Maksudnya Jepri kuwi sebagai makmum. seneni Agus. Jepri anake Agus dadi makmum apa gelem? Sing nang guri kuwi lho sebagai barisan sop kuwi lho. Lah iki kok kowe ngibadah apa badokan tok? Ning ngapa ngibadah kok nggawane sop kuwi lho. Lho